Pak Der. Ngapa to, Roh? Dolan bali nanti Pak Der. Kerokan mau lu. Kayaknya enggak keran gunamu tuh. Enggak nunit paling aku enggak ngerti ki. Enggak jaluk kerokan karo aku ki dek iki. Pak Der, api enggak rambutku? Aku bal potong rambut ki Pak Der, ayu enggak? Lampu. Api enggak iki? Lampu aku ora ngerti kok. Yuk, bagi sampean api enggak ayu enggak? Iki model anyar iki. Ayu. Oh. Aku oleh jaluk tahu nih Pak Der. Oleh pangan ae lho. Oh iya. Lah iki ngopo kok rene iki, Roh? Dolan. Dolan aku rene, kan aku suwi gak rene. Ora rene ora apa-apa Roh kuwi kok ngopo rene barang. Kok Oh, pamer ya. rambut kuwi. Iki lho rambutnya. Anyar. Anyar iki lho Pak Der. Dolan. Lho. Malah ayu no, Roh. Iya. Apa ya? Malah ayu. Cah penting. Ya Pak Der. Suara kau kayak kuno ae lho. Balik nyari apa Pak Der? Mbuh nyai Eropa kurung sarapan kok. Iki lho wis awan, kok urung sarapan. Jongku lah dilit meneh. Pak Der, oleh njaluk tahu nene enggak? Roh. Aku isin wis entek telu aku. Entek telu pisan, isin lah aku. Entek iki. Juga dipangan kok. Apa? Enak ya Raya. Ayo, Ra. Enggak nek tahune. Enggak apa-apa dintekke, enggak apa-apa ndak dintekke. Enggak nek loro tahune, Ra. Dintekne dhisik. Ya Raya. Ayo. Enak. Pedhi, Pak. Enggak enek, banyune jeneng Oh, mahal. sik pakai banyu keren ya. Banyu mana? Aku tak balik wae. Pedes. Orang tak balik pedes. Apa kayak gini? Mbok, kumat balik. Aduh. Ini dikesani Mbak Ni kayak pedes banget. Aduh. Kanit balik nih kanit. Alatnya tau tak. Lah dikone banyak keran kok ya. Lagi ket mau lho nggon kene kayak ular keket lho. Lah nyata dhewe malah mbok setan kok Oh alah roh. Enak paling ya lombok setan. Gane tak pira mau? Tak telu. Lagi kepedesan ya lah Ra. Alah. Terus apa dia makin ini? Mangan tahu lah ya. Pamer rambutnya ngomong. Alah pamer rambut. Rambutku api ora, Pak. Dasar ya kok. Aja saya tak kira ya wis dene. Ayo. Jan, wong kok menungso.